niki posone iki mung 20 dina berarti dalu niki malam selikur. Nggih, bener terus nggih. Nah, wis moro-moro teko maleman. Biasane pun malam ngeten iki bisa coba tebu nggih. Malam selikur moro 29 moro riyaya bodho moro-moro ngoten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa? 10 hari pertama niku termasuk rahmat Gusti Allah oleh welasase Gusti Allah. 10 hari kedua niku dapat maghfirah oleh pangampunane Gusti Allah Taala. Lah sing ketiga niki mulai malam selikur niki termasuk bebas saka siksa neraka. Mugi-mugi jenengan nika oleh welasase Gusti Allah di ngapura dosane jenengan kalih Gusti Allah, muga-muga sing terakhir niki dibebasno saka siksa neraka. Allahumma amin. Nek bebas saka siksa neraka kira mlebete teng endi, Bu? Kok pedi mata sampe. Keranten ing sepertiga malam niki dawuh Kanjeng Nabi kengken ngakeh-ngakeh amal ibadahe. Keranten enten peristiwa ingkang dipun nameni malam Lailatul Qadar. Walaupun malam Lailatul Qadar niki mboten ngertos mboten malam ganjil napa 10 hari pertama napa 10 hari pertengahan napa 10 hari terakhir mboten ngertos. Ing sebagian para ulama sebagai para alim ulama niku ndhawuhake akeh-akehe biasane jatuh ing 10 hari terakhir. Didhawuhke malih khususon sing malam-malam kan ganjil. Keranten napa? Wal amalu fiha lan sekabehane amal ing dalem wektu Lailatul Qadar mau bi ghairun luweh apik min amal saking amal fi alfin syahrin ing dalem 1000 wulan. Bu, jenengan kok nepaki malam Lailatul Qadar, Bu? Jenengan salat 2 rakaat wae padha karo salat 1000 wulan. Kurang luwih salat 83 tahun. Padahal umur-umure jenengan ini pinten Bu nek ibak Kanjeng Nabi? 63. Niku nek diparingi panjang umur. Ya nek keceblokan malam Lailatul Qadar iki njelang salat 2 rakaat wae padha karo nglakoni salat 83 tahun. Bayangke Bu. Saken bayangne mboten? Iya Mas Umar, ora mangan, ora ngombe, ora terus salat terus 83 tahun. Kira-kira niku akhirnya ning swarga apa ning neraka? Swarga wong salat terus kok ora mangan, ora ngombe, ora turu. Kira-kira ngono. Tapi niku nek nepaki iso salat ing malam Lailatul Qadar. Lah niki rahasiane Gusti Allah, ora ana sing weruh. Tapi para alim ulama niki maringi prediksi, kira-kira perkiraan. Tapi nek perkiraan iki iso salah, iso bener. Tapi para alim ulama niku insyaallah 90% akeh bener. Didhawakan Al Imam Ghazali sampai Imam Ghazali wa ghairu orang liyane Imam Ghazali dan sebagian ulama karo sebagian Imam Ghazali ku dawuhaken min awali syahri Ramadan Lailatul Qadar iku iso diawasi saka awale malam Ramadan. Awale dina Ramadan iku dina napa punika Bu? Kelingan mboten? Dina napa nika posone jenengan nika? Sabtu no Minggu. Sabtu. Sebagian sing Minggu ya wis ora apa-apa. Sebagian nenen yo ora apa-apa. Pokoke jenengan niku ijma para nggih. Ini mana siaran pemerintah niku dina Sabtu ya wis. Fa in kana awali yaum Ahad. Iki sampeyan nek kawitane awale dina poso Ramadan niku Ahadin dina Ahad dina Minggu. Dadi misale posone niku dina Minggu misale nggih. Au yaumal arba'un utawa dina Rebo, Minggu utawa Rebo, Lailatin tis'ina isrina. Insyaallah malam Lailatul Qadar tibane jatuh ing malam 9 Minggu. Nek dina Minggu karo dina Rebo. Lailatul Qadar malam 9 Minggu. Dililing Bu Gewot puasa dina apa mau? Sabtu, nggih dililing mawon.
Dawuhe malih nek dina Minggu karo dina Rebo. Lailatul Qadar malam 9. Dililing bungi wae posen dina apa mau? Sabtu, nggih dililing mawon. Dawuhe malih au yaumul isnaini utawa awale Ramadan poso niku dina Senin. Mongko Lailatul Isrina yaiku jatuh Lailatul Qadar malam kaping 21. Malam 21 dalu niki nek misale awal poso niku dina napa, Bu? Senin. Dadi sing poso dina Senin saiki malam Lailatul Qadar. Nek Senin tapi waduh mun Senin. Au yauma salasan utawa awale Ramadan niku jatuh ing dina Selasa. Awal Jumati utawa dina Jumat. Fahiya mongko Lailatul Isrina. Sab'a Isrina mongko Lailatul Qadar jatuh malam 17. Niku nek dina Selasa utawa dina Jumat. Mboten Bu nggih. Ora ngono. Lanjutnya berarti jan. Awal khamisi utawa awal Ramadan iku awal posone dina Kamis. Fahiya mongko Lailatul Khamsin wa Isrina. Yaiku malam Lailatul Qadar jatuh ing malam selawe 25. Niku nek ngawiti posone dina Kamis. Maksud mboten? Dereng nggih. Mung poso 5 tahun sudah. Awal poso apa dina apa? Sabtu. Iki terakhir berarti. Au yaumal sabti utawa awal Ramadane awale mau ing dina Sabtu ya niki. Terakhir berarti niki. Fa ya mongko lelati salati wa isrina mongko malam Lailatul Qadar diprediksi malam 23. Bu, jenengan niku awal posone dinten apa? Sabtu, berarti perkiraan nggih Lailatul Qadar jatuh ing malam 23. Malam 23 kapan, Bu? Nah, saat ini malam 23. Sabtu. Iki malam Jumat. Malam Sabtu malam Minggu. Lah niku prediksi malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar kuwi tekone kapan? Ing dalem wengi bar magrib nganti fajar shadiq. Antara wengi niku biasa iso jam 3 bengi, iso jam 7 bengi, iso jam 11, iso jam 12 sak wayah-wayah. Kuwi rahasiane pangeran rahasiane Gusti Allah. Ya niki lho sing kudu goleki kudu waspada. Lah sing amal sing iso dilakoni apa nek kira-kira ceblok wengi Lailatul Qadar ki ngenen ngaten nglakoni apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Amin.